Kerjaan kok ngene kok yang ngajak ya aku barang toh. Ini kan kulitku gatal-gatal. Dan direwangi bapaknya kini. Kita rampung. Melas bapaknya dobrak no. Dan jog kayak. Kerjaannya serak larat. Pangan ya susah. Para kerja ya ramangan. Iki dikumpulne piye ta jane? Dintenanan to lek gawe iki aja kitangki tinggal lunte ra payu. Wis ngumpulne sampean ae lah. Awakku gatal-gatal iki. Engko aku sing ngusung wae. Rasa malah mau gawe iki sek. Rasa iki paling uang jam gawe. Duit ya wae. Ditenan lah rasa iki gede cah. Salah jenis aku biyen ya ngono. Bapak gawe ya ki menawa gawe. Aku ngombe. Bedhe lah yuk. Iya. Melarem kakak. Weh, ya kuwesel ngene, Pak. Ora. Oleh padune kesel e. Dene gawe ya kok sadale ya kesel. Ya dene wong gawe ya ngene iki lah. Lah iya. Tak balik ae ya. Entar bisa baju kok. Ayo gomblo to kae. Paranane lah. Alah, belum. Dek iki neng perapatan omongu admin perusahaan. Tukang bawon karo bapake ngono lho. Kowe kok ya biayaan teko kene barang to, Lot. Iki mau ki aku tas balik kok kantor agek dok ngono ae kok. Terus kon ngewaki bapakku kuwi kok. Kantor opo? Deloken seragamku kae lho nang lemari kebiak. Paling seragam telesan ngarit tak mbok pamerke. Aku lho ndek benro kowe drep to ning loran. Pas ning loran kae iki nggone Mbah Meston, njikuk data. Kok iso men data opo? Apa anggite aku ora paham karo Mbah Meston. Wonge lho bakul lontong pecel. Enek-enek ae kowe. Lah iya. Lontonge Mbah Meston kan setore ning perusahaanku to. Hei, kabeh wis ngono aja klumbrak-klumbruk ae kate semu. Jek megawe malah angel. Ketesok ngono. Ki mau tanggal abang ding Lot. Jatuh aku kete ini ngomong tukang bawon blo ora usah dadi admin pabrik perusahaan. Apa eneke wong miskin tak daftarke bansos cair 600 per bulan. Wong kene iki kerja ning perusahaan tenan kok. Lek gur 600.000 gajiku seminggu to, Lot. Wis ayo ndang ewaki. Bangga angel mengakui. Angel. Kilat gabae rene yo. Kowe nek loka bakul gabah ora, Lot? Lah ngopo? Iki aku duwe gabah rong kandi arep tak dol rencanaku. Tapi aja ngomong bapakku ya. Nganggo kowe tak kei setengah kandi. Lah sesuk ngomong aku panggah admin ngono ya karo cacah ya. Piye ya? Nek gur setengah kayane panggah bocor. Ya iki gur rong kandi setengah ki, Lot. Mosok mbok jaluk sekandi. Tapi engko dijamin ya. Ora ngomong blas lho ya. Saiki ngene mbloh. Amre rapete. Sing setengah kuwi
ketutno cocok ora? Ya nek ngono to cocok. Sing bosok ya bapakku. Eleh ora tek bosok ora. Kae lho sik uwombo. Apa lek bondone wong ki? Suwen selak magrib.